Diomongin apa biasanya kok ngayal. Halo bapak rene kalau. Nanti kayak. Kowe do leren yo dole. Nggih Pak. Kae galu bendaramu saklorone padha lenggah ana madaning warna. Nembe wae suman ana pertapan ngukira tamu. Ndara sinten Pak? Bendaramu Ndara Abimanyu karo Ndara Gatotkaca. Oh, suwan wonten pertapan ngukira tamu? Heeh. Wonten asalipun Santapa Begawan Abiyasa. Iya. Nyuwunake pangestu marang Bendaramu Ndara Gatotkaca anggone bakal bangun utawa mulyakake kasatriyan Pringtali. Pringgondani ora Pringtali. Sing dibangun raping kasatriyan nanging Bendaramu Ndara Gatotkaca kepengin bakal bangun rohanine para kawula ing kasatriyan Pringgondani. Nggih Pak, iki wis siyah mene. Ayo enggal dadi caketi to Le. Nggon ngadhep bendara aja nganti nunggal sopan santun lan tata trapsira. Ngeling ana kuwi wong cilik, kowe iki ming batur, kowe iki ming gedibal. Kudu iso ngajeni karo bendaramu, mapan bendaramu sing tok mok. Kae sing tok lelite karepe dadi satya sing piguna tumraping nusa lan bangsa. Nggih Pak. Sing banter ning lagu iki Pak.
Kasaring babran jalin cacing Wauta sang ngapeke kumarkut sanosaya sangkut yakti tatang itong bringgoboyo bringgoboyo jroning wanak Pranoto satriya trah witaradya Kandhut ana madring kono Raden Abimanyu Ragi sawetawis tebih marang neraka Raden Gatotkaca Raden Abimanyu ana madring wong kadhiraken para-para kawan ana sangandhaping manggila gung manggila wit gedhe ana sak ngisor wit gedhe datang kanyana katiping samirana ing lampung ageng pedhoting sami prana nggih kocapuk Gruduking Wadyabala Rata Denawa saking Kadipaten Permalang ing Kadipaten Glagah Ilu ngepung Raden Abimanyu pating glidrah pating gladhik mangke sungguh hadapira
Sanjang tata kalono kalih takut maringkut siung nyokeng mawi wis Gojleng wis anak padha didikan. Agoy, ora ngira kok. Ngene lu ngaku ade sak rombongan. Iki giruk temu sakno bagus. Bagus sing katuturan. Ora salah. Ampun sak ditakoni mengke kula pangane. Mengko panganen. Tak takonan le dhisik yen wis ngaku mengko panganen. Nunggu muda mati tanpuaran. Oh, satu ya bagus. Ayo ngaku sapa jenengmu di mamu ayo ngaku. Tuh. Ora ngaku. Tak pangane mengko. Mengko panganen mengko. Satu bagus. Sapa jenengmu ayo ngaku yang ngaku. Ojo mati tampuaran, kan bagus ngaku monggo itu. Ora ngaku, ora sabar. Kletuk-kletuke balunge mengko. Terus, buta sing bunte awake mangan. Ya karena menggunakan kesempatan mumpung ora bayar kok ya kowe iki. Buta iki nek mangan bayar iki dokoh. Ning nek muni bayar ya pengirit kandhane mangis separo kali. Tinggal-tinggal den wah. Idune nyriprat-nyriprat. Mengke nek ngripati kulit panjenengan marake dadi kadas udis. Penyakit kulit. Tinggal-tinggal den. Ayo ngaku yang ngaku den. Sopo sing muti pamu ayo ngaku aja main tampuaran. Dados bagus sopo sing muti pamu ayo ngaku. Ono buta nang arep aku ditakon ngampiak kaya njur ketak kowe busahan. Dadi aku takon marang kowe. Sopo prase kamu mendidang kamu? Woi, adalan dung dongko dung butok para patut. Iki buta saka Kadipaten Permalang ya Kadipaten Blagadimu. Jenengku Dikyo lan Panglimis. Sing nguri sapa? Ora darah. Aku Dikyo Padas Gempal. Wah, jenenge medeni lho terus. Apa? Padas Gempal. Jeneng buta sing serem ya ngono kae. Padas Gempal. Dikyo kala Pragalbo. Dikyo kala Sindung Liwut medeni. Kowe sapa, Gus? Satrio Tanjungan Romaku Abimanyu. Ya aku Gonggo Murcita Pengaribuwa Bambang Pengawasan. Ya aku Wangka Wijaya. Wah kalah jenenge akeh mapel-apel. Kae sing kaya trewel kae sapa? Gareng. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantung Bolong. Sing kuwi dhewe geger. Jenengmu sapa? Agong. Alias Muslan. Cukup Bagong tok napa sanggup alias barang. Gus, kowe mlaku menyang ndi, Gus? Ngelutake jumangkeng suku Kedeping Nitra Trenteke Ngadi. Anak rombongan
kados ayo bali iki kanggo barisaning para buta kanggo barisaning para buta ora ana gawar meneng gawaring seneng buta kene ngutung buta pati sangakan kono yo badut ora kono badut pancaraku Den sing tawedene pangkuatan kok kapita koyo tapang saut bae wis wancur Den
Den Satrio bagus ayo belano patine kancaku Gus. Satrio klemar klemari tak kapur ora pendek. Wah. Saut bangkemu kretuk-kretuk balungmu.
iki ucul iki. Aku ucul kok piye kok. Ini nyekelangen kok ucul kok piye. Aduh aku mati lagi. Aduh aku ucul kok piye. Wah koyak bendaraku toh. Wah mangan bendaraku toh. Cekel kowe. Bagus, oi. Rene apa? Aku ucul ora iso. Cepet kok. Mana betul? Kecekel dulu butane. Ada apa-apa iki dipateni. Nek mateni kok piye? Dipentung nggon ndase iki. Nek pentung nganggo tahu susur. Nganggo pentung. Pentunge golek. Sing golek kowe. Ayo makan, ayo. Ape nganggo apa ya itu? Nganggo kayu yo kena. Nganggo pring yo kena. Pring wae kok pring yo kena. Makan. Yo. Aduh aku dono. Terus ora rusak kok kowe. Dawane sepiro? Waduh. Dawane 5 kilan yo kena, 6 kilan yo kena. Cepet beri sak ucul. Yo sabar yo. Aduh aku dono. Paling apa itu? Pring ori yo kena, pring metung yo kena wae. Cepet kok ndak sambutane ucul. Iya, sabar. Pringan wae kok pring ngori yo kena. Yo. Hawane 5 kilan utawa 6 kilan. Di sisi yo ora. Pedus tenan. Di sisi yo kena ora yo kena, Gumer. Aduh. Celak ucul wae. Yo sabar kok yo. Aduh. Sepene lah, ngono yo kena. Nah, kuwi rada lumayan dong semono kuwi. Iki terus kok piye iki dipentoke? Dipentoke kaya apa? Ajan. Gon sirah iki lho, kayak sirah iki lho. Gon kene iki. Siji, loro, telu. Ning modal 2 taun. Sing banter gon kok jian. Goblok ora tak hitungi 1, 2, 3 terus beres ngono. 1, 2, 3 beres. Gusti Allah paring sabar. Beres iki dipentoke nyok. Wah, oh dipentoke. Lah iya. 1, 2, 3. Ih kowe. Aduh mati. Bisa urip Bang. Mana dong? 1, 2, 3. Mati ra kowe. 1, 2, 3. Saran kono. Aku dipentung. Utara kowe. Utara rupane maju. Nanti koyo api-api kok kae. Kape waktu ora. Sanjan koko galono kalian takut maringgut. Yo dasar nyoto. Wani
aku kuntul nak anu dan anu kuntul anu kena tunggu ini Raden Abimanyu maos mongkong ing gawe arsa umat ana ing kasaten Pringgondani sesareng ngamanten raka Raden Gatotkaca nggih sampun ing mulya bumi laku jalan peningan jati somlangkori Raden Brajamusti kang Raden Gatotkaca ngambah ing kantariksa mulat mangandhap Raden Gatotkaca kandhet permadan ngono sigra tumiyup saking Jumantara Dewatek Kaji pamesan nyangga Raden Gatotkaca kabuta kambah Jumantara saka daerah ngaji pamesan junjung Raden Gatotkaca kaya junjung kapuk salungguh ilang saka pandulu kadang kok Gatotkaca ilang iya iki lah kok iso ical iki mau pripun to Den ana sing mangindrajala kacintang kaliyan Kang Mas Gatotkaca Kakang Badranaya Kakang Semar aku rasa pisah karo Kang Mas Gatotkaca aku patenana Kakang aku lajeng ngendika mekaten ana naras dinar ana pikir-dipikir ampun lajeng uga Tuhan gugu pikajengipun piyambak wong saniki sampeyan tata-tata sowan teng ngamanto nyuwun prisa kalengken Wos Kundurmati amargi Kundurmati menika kagungan pusaka Kyai Kacapesan kang Wos Kundurmati sepados niti prisa pusaka Kyai Kacapesan Den Thank you.